Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Yang kula muliakan para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Majelis Taklim Raudhatul Thalibin Al-Mutawaddiin ingkang mugi-mugi tansah dateng lindunganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadratil musannif hadzal kitab Syekh Muhammad Ghazali wa Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekh Haji Muhammad wa Qiyasur Muhammad. Syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lajengaken pengawasan kitab Hidayah wonten halaman 54 ngantos was'a 'anil hina, teksi tentang adabe sholat Jumat. Was'alan tumandanga sira ilaihi maring jami alal hinati ngatas alon-alon wasakinati lan enteng. Ketika mau berangkat ke masjid jami, maka pelan-pelan dan ya tenang, tidak usah buru-buru. Bulane mangke ngengken pangkate esuk-esuk kan ojo awan-awan. Indah senang boten buru-buru. Bapak qala mongko teman-teman wis ngendikan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sinten mawon tiyange iku roha mangkat sapa siman ilal Jum'ati marang Jumat bisa ing dalem mangsal ula kang pertama fakaan nama qarraba mongko kaya kurban sapa siman badanatan ing onta badana. Nabi ngendikan sapa wonge sing mangkat marang salat Jumat pada masa pertama, maksudnya bisitan mangsa awal iku koyo korban badana, koyo korban onta. Berarti sing mangkat sedurunge ana sing mangkat bisitan, mangkat ambalan kang pertama niku kaya korban onta. Dan nanti onta itu nanti sebagai tunggangan, bisa sebagai tunggangan kita nanti di akhirat ketika melewati jembatan Shiratal Mustaqim. Wa man la utawi sapa wonge iku roha mangkat sapa siman bisa ati dalem mangsa sanyati kang kapindo fakaan nama mongko kaya fakaan nama korroba mongko kaya kurban sapa siman bakorotan ing sapi. Dan orang yang berangkat pada ambalan yang kedua atau giliran yang kedua niku kaya korbannya sapi. Orang ini korban, orang nate korban tapi mangkat awale dina Jumat, mangkat kapindo kekali, maka ambalan kekaping kali niku kaya korban sapi. Sapi saat ini sampai pintu juta, puluhan ya. Malas. Wa man lan utawi sinten mawon tiyange iku mangkat sapa siman bisa ing dalem kakaping telu bakaan nama korroba mongko kaya kurban sapa siman kabesan ing domba akrona kang bertanduk, domba kang bertanduk niku sing mangkat ambalan kaping telu. Dan pamane dihitung awit
jam 8 sampai jam 11 tapi jam itu sih sangat 10 11 belum jam. Itu dibagi 5. Makanya sing ambalan pertama niku angsal onta, ambalan ke kaping 2 jam, kaping 2 niku angsal sapi, ambalan kaping 3 niku angsal domba bertanduk. Niku sing mangkat Jumate ambalan kaping 3 angsal domba bertanduk. Di nomor banget jam pinten niku. Berarti yo tas duha ya mulai jam 8 niku. Berarti seneng mesti jam 8. Tas duha langsung riyen terus nang masjid. Mangkat mari. Bagaimana utawi sinten mawon tiyange kura habi dalam sapa siman bisa tinggal jamaro diati kaping 4. Bakaan nama korba kaya kurban sapa siman dajal jata ing pitik ing ayam bawane makan ambalan keping 4 kaya korban ayam di korbanna niku sing makan ambalan kaping 4 sekawan yo setengah 11-an lah asal korban ayam wis penting asal korban engko nang Siratal Mustaqim numpake ayam ayam mekanase wa man utawi sinten mawon tiyange kura mangkat sapa siman bisa tilko bisa tinggal jam kang kaping 5 mangsa kang kaping 5 pakan nama kaya koroba maka kaya kurban sapa siman bitotan ing endok di korban sing mangkat ke 5 sing berarti ini paling buntas lah is paling akhir-akhir ya bahwa imam tapi dengan syarat imam belum datang ini berangkat seperti ini mendapatkan mendapatkan fadilah seperti ini dengan syarat imam belum datang ke masjid. Kalau imam sudah datang ke masjid nanti sudah ditutup tidak kandung. Berarti kudu sederenge imam. Iku korban kelima napa ndok oli ndok. Dadi engko nang Siratal Mustaqim numpak ndok glinding. Pak kuat ya. Pak ida koroja maka ing dalem nalikane metu sapa imam tuwiyat mongko den lembit apa asufu lembaran-lembaran warufi akslan den angkat apa aklamu pena-pena. Berarti ketika imam sudah berangkat dari rumah yo mari masjid maka sudah ditutup, sudah dilempit buku catatannya. Yang tadi mencatat bahwa yang pertama berangkat akan mendapat onta, kedua akan mendapat sapi, ketiga akan mendapat domba, keempat akan mendapat pitik ayam, kelima akan mendapat endok telur. Kalau imamnya sudah berangkat, ya wis ayah ditutup, endoknya kubuk. Endok. Ya niku fadilahe berangkat sholat Jumat. Wajtamaat lan kumpul sapa malaikatu para malaikat ing dalem mimbar ing dalem sandinge mimbar yasmauna padha mirungu yastamiuna padha mirungu sapa malaikat adzikra ing zikiran. Maksudnya khutbah. Nung sholat Jumat niku dudu menung satok, ternyata para malaikat pun berkumpul di sekitar mimbar untuk mendengarkan apa yang disampaikan oleh khotib. Jadi yo berkah ana malaikat ana apa ning bisa weruh ning muka sapa yo bisa bisa di muka sapa di kendaki dan Gusti Allah saged muka sapa. Wa yuqalu lan den ucapake apa anana sasetune menungso bi qurbihim ing dalem pareke menungso ing dalem nagori ing dalem sandinge nyawang ila wajillah ta'ala marang zat Gusti Allah ta'ala iku ala qadri bukuri ing atase ukuran esuk-esuke menungsa ilal Jum'ati marang Jum'at. Bahwa perlu diketahui mangke wonten keterangan teng akhirat itu mangke wonten acara besar-besaran. Acara besar-besaran yo kayak hajatane
terutama wong Islam, wong mukmin. Kok wonten sing ngaji kitab-kitab mbone Nabi Muhammad ngaos Al-Qur'an, terus Nabi Musa ngaos Taurat, yo macam-macam wonten acara besar-besaran. Nanti posisinya menurut tengriki bahwa menungsa posisi dekatnya bisa melihat data Gusti Allah, ningali data Gusti Allah itu nikmat paling dhuwur. Bisa ningali data Gusti Allah parken itu tergantung mangkat esuk-esuknya marang sholat Jumat. Jadi ketika lebih pagi berangkat sholat Jumat, ya makanya lebih parek mari ningali bisa ningali data Gusti Allah. Ning wadon sih pripun yo ning wadon mangke wonten niku piyambak kene. Dua niku keterangan ya. Kan dosa sih bisa gitu. Nah niku wonten keterangan bahwa annan nasa fi qurbihim inda nadhuri ila wajhillahi ta'ala ala qadri bukuri milal Jumat, tergantung esuk-esukane makan mari sholat Jumat. Sing luwih esuk makan sholat Jumat kok di posisi yang paling awal mungkin. Kali para anbiya, kali para auliya. Dan itu dari Imam Ghazali. Summa idza dakhalta nuli dalem nalikane mancing sapa sira al jami'a ing masjid jami fadlu makang golek tanah sapa sira as-sofa ing sof al awwal kang awal. Ketika sudah masuk masjid jami, ya maka diisi sof yang masih kosong mulai dari sof awal. Iku bawane pangkate esuk-esuk yo gasik yo sing ngisi paling awal sofe. Niki sih milihnya udah bisa turu enak nang pinggire kipas angin nang pinggire tembok. Faidah setama maka dalam nalikane kumpul sopan nasu menungso fala tata khoto maka aja lewati sapa sira rika bahum ing gulu-gulune menungso. Pamane mangkate wis telat, wis akeh jamaah. Terus tapi ya wis akeh jamaah. Terus aja nglewati sampai pamane teng jare kisah teng Mekah, teng Madinah niku karena saking ramene jadi dilewati bae kok sampai nyingkir-nyingkir nak gulune ngono. Saking pengen ngarepe, saking pengen teng riku nek. Iki jare Imam Ghazali sampun pamane wis ana nang ngarep wis ana wong ya wis aja disikir nak tinggal ning burine tinggal pamane teng ngarep kosong ya amin niku teliki bahasane para kata kotor iku bahu aja nyingkirna atau lewati gulu-gulune berarti di ngono-ngono kayak dibiak-biakna sampun. Pamane teng kosong ya diisi. Mulane iki kan kaidah pertama diisilah yang di shot awal dulu, pamane tek awal ngisi nang ngarep riyin. Jadi kan pamane ngisi mari tinggal nunggu-nunggu rapi. Kados jamaah apa namanya posisi jamaah sholat niku kan keterangan bahwa yang kanan niku lebih baik daripada yang kiri, tapi bukan berarti diisi awal itu dari kanan ke kiri, karena ada dalil lagi bahwa mulai dari tengah berarti ning jare guru kula sing tengah terus pakai kanan kiri karena kanan kiri yang lebih dekat dengan imam lebih baik daripada kanan yang lebih jauh dari imam. Tapi kanan yang lebih dekat dari imam lebih baik daripada kiri yang sama lah intinya. Umpamanya kanan kali kirinya sama, maka kanannya lebih baik daripada kirinya imam. Berarti otomatis cara ngisi sholat jamaah niku awi tengah riyin, tengah kanan kiri. Jadi kan rapi kan. Boten sing kanan aduh terus paling kanan parke imam itu boten. Niku jalan nggih. Jalan. Kados itu sami umpamane. Ya wingkinge maksudnya. Tetep wingkingan. Niku kangge posisi jamaah. Wala tamru wajlis iki pundi. Oh ya, fala tatakhattor
riqabahum ya maka aja nglewati sapa sira riqabahum ing gulu-gulune sampun wala tamurru lan ojo lewat bain aidihim dalam antara ngarepe anas wahum hale utawi menungsa iku yusoluna padha salat sapa anas. Nah iki bahwa tidak boleh melewati jamaah yang sudah duduk, apalagi yang sedang sholat dilewati pedemen. Untuk keterangan bahwa ketika melewati sholat itu 40 hari amalnya boten diterima. Itu keterangan. Alhamdulillah. Tapi cobi mangke tak goleki kesohaannya. Boten nate mira keterangan. Wajris lan nunggu ana sapa sira bikor bihaitin kelawan pinggir haid atau pagar au ustuwanatin atawa niki tiang hatta la yamuru sehingga orang lewati baina yadai kain dalam antara nesiro wala taqud lan ora lumbu sapa sira hatta tusolli sehingga salat sapa sira at-tahiyata ing salat tahiyatul masjid wal ahsanu hale utawi luwih bagus iku ang tusolli ayat salat sapa sira arba rakaatin kelawan papat pira-pira rakaat takra'u maca sapa sira fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat ba'dal Fatihah ing dalem sawise surat Al-Fatihah al-ikhlas ing maca surat al-ikhlas khamsina kelawan 50 apane marotan ambalane. Wonten keterangan bahwa ketika sudah sampai di masjid niki kangge bapak-bapak sing salat Jumat kula panjenengan sami sampai teng masjid niku jare Imam Ghazali disuruh sebelum duduk suruh salat tahiyatul masjid. Berapa rakaat? Niki Imam Ghazali matur 4 rakaat. Bisa 2-2, bisa 4 1 kali salam. Jadi Imam Ghazali saged. Ya tapi biasanya 2-2. Niki berarti enggak bisa 2-2 atau 4 kali rakaat 1 kali salam. Terus jarene takro fi kulli rakaatin badal fatihati al-ikhlas khamsina marrah. Imam Ghazali ngengken baca setiap rakaatnya setelah sholat al-fatihah surat baca al-fatihah niku baca surat al-ikhlas 50 kali. Ulah niki gompon makan esuk-esuk. Jawane sih ndayo. Enggak sing bisa makan esuk. 50 kali setiap rakaat surat al-ikhlas. Iki dari Imam Ghazali. Karena wonten hadis, Fafil Khobroni wonten setunggal hadis. Man utawi sapa wonge iku fa'ala lakoni sapa siman zalika ing mengkonon salat tahiyatul masjid kemudian maca surat al-ikhlas 50 kali per rakaat lam yamut mangka ora mati sapa siman hatta ya sehingga ningali sapa siman maka ada ing pelungguane siman tempat duduke minal jannati saking surga au yura atawa den tingali akan den weruhaken lahu marang siman wala tatruk ya niku intine bahwa barang siapa yang mengerjakan itu sholat tahiyatul masjid 4 rakaat kemudian setiap rakaatnya membaca surat al-ikhlas 50 kali setelah surat al-fatihahnya maka ditingali tempat duduknya teng surgane niku ditingali sederenge meninggal. Lam yamut orang mati hatta ya sampai ningali tempat duduknya sing wis disediakan angke teng surga. Wala tatruk lan ojo ninggal sapa sira at-tahiyata ing salat tahiyatul masjid wa in kana ala senajan ana sapa imam iku yaktubu wis mulai khotbah sapa imam umpamane tekae telat iki wis ora oleh ndok ora oleh lah karena imam wis nyampe masjid ndok wis ora oleh karena setelah imam sudah ke masjid dilempitlah buku catatannya dan pulpen catatannya diangkat akhirnya ya wis tetep angkat karena kewajiban salat Jumat pas mangkat imam sampun khutbah maka pripun kita duduk langsung atau sholat riyin dari jari Imam Ghazali tetap disunahkan ngeken sholat tahiyatul masjid tapi orang usah suwe-suwe sebatas ya sebatas biasa mawon mungkin berarti orang usah sing 50 al-ikhlas susu pragat susu
tutup rakaat khutbah kalau sholat Jumat. Ya wis bisane dicepeti mangan. Niku mboten usah dikangkane aja be orang langsung duduk tapi tetap sholat tahiyatul masjid walaupun imam sudah mulai berkhutbah. Wa min sunnati lan iku tetep wa minas sunnati lan iku tetep setengah saking sunahe Jumat apa salah iku antakroa ingin tamu sapa sira fi albai rakaatin dalam papat pira-pira rakaat surat al-an'am ing surat al-an'am wal kafi lan surat al-kafi wa toha lan surat toha wa yasin lan surat yasin. Niki jare Imam Ghazali disunahkan lagi niki kan maca al-ikhlas. Tapi wonten pilihan malih. Umpamane mboten niku yo disunahkan lagi membaca di 4 rakaat niku rakaat pertama surah al-an'am. Rakaat kedua surat al-kahfi, rakaat ketiga surat toha, rakaat keempat surat yasin. Fa'ilam takdir maka lamun orang mampu sapa sira ketika tidak mampu terus baca apa? Maka apa suratu yasin maca surat yasin wa dukhan rakaat kedua maca surat dukhan wa alif lam mim as-sajdah maca surat as-sajdah atau ke rakaat keempatnya surat al-mulk maca surat al-mulk. Yuk surat dawa-dawa niku. Pilihannya dawa. Jangan iki sing adabe sing sempurna kan. Umpamane mboten kian nggih mboten usah karena niki kesunahan sanes kewajiban. Wonten nanti mireng niku rencang bahwa sing arane sunah niku kan sing sementara kita ngertosi sing namine sunah perbuatan yang ketika dikerjakan mendapat pahala ditinggalkan itu tidak mendapat apa-apa. Tapi wonten dalil wonten definisi malih bahwa sing namanya sunah niku sesuatu tuntunan yang tidak kuat landasannya. Maksudnya tidak kuat niku umpamane kuat kan bisa diwajibkan. Ya umpamane hanya anjuran lah kayak orang tua ke anak. Umpamane kewajiban kan berarti kuat. Kau aja kayak ini, orang kau kudu nglakokna kayak ini. Dan itu kewajiban. Ning anjuran cuman ning bisa aja kayak ini, itu anjuran. Jadi sing arane anjuran itu kesunahan itu tuntunan yang tidak kuat dalilnya, yang tidak kuat tuntunannya. Nah, jadi wonten teng Al-Qur'an kan sing ngene bertakwalah kalian mastata'tum semampunya. Jadi mboten usah dipaksa-paksa, tapi umpamanya pengen asal kefadilahan, pengen asal keutamaan ingkang lebih ya monggo dini. Sing penting aja maksa wong sing sejen wong liyan untuk melakukan kesunahan tidak boleh dipaksa, tapi dianjurkan saja. Niki sunah lho. Pokoknya dilakokna apik kayak niki. Aja malahan, "Ya cepet kon tak ngono sunah." Ya niku mboten angsa lho, susah. Sing arane kesunahan niku mboten usah dipaksakan kepada orang lain, tapi kepada individunya sendiri karena pengen mendapat kefadilan nggih, mboten napa-napa. Yang penting jangan membuat riweuh atau buat diri sendiri malahan tidak betah dengan aktivitas agama Islam. Nauzubillah tsumma nauzubillah. Karena niki mastata'tum masalah kesunahan, masalah tambahan-tambahan amaliyah tambahan itu mastata'tum semampunya. Kalau masalah yang fardu-fardu baru kudu harus wajib. Itu sing arane sunnah. Wala tadak lan ojo ninggal sapa sira pira ada hari suari ing maca ikilah pira-pira surat. Laifi lailatul jum'ati dal bengine Jumat. Fafia maka iku tetep ing dalem lailatan Jumat fadun utawi keutamaan kasirun kang akeh. Waman lan utawi sapa wonge iku lam yuhsin ora bisa sapa simandari kaya mungkon mankur fal yuksir moko becik ngakana sapa sira min qiraati suratil ikhlas saking maca surat al-ikhlas wa aksir lan ngakana sapa sira minas sholati saking sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadzal yaumi dalam ikilah dina Jumat khosotan hale tertentu. Niki dari Imam Ghazali
diisilah malam Jumat dengan sesuatu yang berfaedah, ngakehna dzikiran, ngakehna sholawatan. Karena di waktu itu termasuk bisa jadi waktu yang kemarin disebutkan, waktu yang saatul ijabah, waktu yang diijabahi dari Gusti Allah. Jadi termasuk waktu malam Jumat itu, dan dosa bisa jadi ketika kita lagi dzikiran ya niku waktu sing diijabahi dari Gusti Allah. Jadi kudu memperbanyak dzikiran, memperbanyak membaca surat Al-Ikhlas, memperbanyak sholawat kepada Nabi. Nah, niku dari Imam Al-Ghazali. Wa mahmalan mongso kharaja metu sapa al-imamu imam faktok moko tanah sapa sira salat ing salat wal kalamalan guneman wastahil lan ibukana sapa sira bijawabil muadzini kelawan jawabil muadzin summa bistima il khutbati nuli kelawan runguaken khutbah wal iti'ado lan jukut biha kelawan pelajaran. Kemudian ketika imam sudah datang, sudah siap, maka wis mandeg aktivitas sing dzikiran, pemene sing awan, sing dzikiran, sing niku nang hari Jumat sedherek salat Jumat. Kemudian imam muadzin adzan wis mandeg tinggal jawabi muadzin. Mulailah khutbah tangi, khutbah berangkat, khotib berangkat ke mimbar. Kemudian duduk anteng rungok, dilarang berbicara. Dipun sing pamane berbicara, wadak lan ninggalane sapa sira al kalama ing guneman roksan babar pisan wis setitik pun aja ngomong. Sing endah rungokna mengambil pelajaran, mengambil ibro apa yang disampaikan oleh khotib. Fil khutbah dalam khutbah, fa fil khobroni maka ikut tetep ana khobar, ana hadis. Min man utawi sapa wong iku kola ngomong sapa siman li sahibi maring kancane siman wal imam wale utawi imam iku yaktubu gunung khutbah sapa imam ausid ngomong rungokna sira ausid ausa atawa bisa rungokna faqad lahu moko teman-teman nganggur atau teman-teman ya ora oleh pahala Jumat cuman menggugurkan kewajiban toh. Niku cuman begis toh atau cuman meneng padahal nglarui niku wis ora oleh pahala Jumat. Terus pripun endah ngengken meneng momen sing lagi ribut tinggal ngangkat telunjuke ngono mawon mboten usah bersuara wis meneng mboten usah. Malahan sanes batal ora oleh pahala Jumat lagu. Mana mau ngobrol di ketika sebelum sholat Jumat kan itu fatut lahu. Sholat Jumat tetap sah, menggugurkan kewajiban, tapi lahu tidak mendapatkan pahala Jumat. Sampai-sampai wong cuman ngomong karena ada yang ribut, karena ada yang ngobrol, menang atau aja ribut, niku bisa membatalkan, bukan bisa lahu bisa tidak mendapatkan pahala sholat Jumat. Itu berarti ada beberapa pun yang ngokon menang, cuman ngangge telunjuk ngau. Bisa tiba sih. Hah? Karena bisa tiba. Oh niku benten malih. Lah tulungi. Innalillah. Wa man utawi sapa wong iku lahu nganggur sapa siman pada Jumat maka ora ana Jumat iku tetep lahu kadue siman ai li anna qaulahu karena setune ucapane siman angsit ing lafaz angsit iku kalamun guneman pada bagi moko seyogia opo ayana yang tanya ke sopo siman rohu ing liyane siman bil isyarat di kelawan isyarah la bilaf di aja kelawan lafaz pamane nglarui nuturi maka ngangene isyarat mawon mawon selentik le tapi ora usah matur selentik ngono ngene ngono mawon niku sampun ngangge guneman pamane ngangge guneman ngangge kalam maka lahu otomatis tidak ada Jumat tidak punya pahala sholat Jumat, cuman menggugurkan sholat Jumat. Nah, itu kangge sholat Jumat. Cuma tadi nurutana sapa sira bil imami kelawan imam kama kaya barang sabako kang wis dingin apa ma. Fa idza faragta maka ing dalem nalika wis pragat rampung sapa sira wa salam talan uluk salam sapa sira Fakro maca, maka maca sopo siro al-fatihah ing moco al-fatihah Qoblaan tatakallama
ing dalam sedurunge yen tang ngomong sapa sira sab'a maratin kelawan pitung ambalan wal ikhlas lan maca surat al-ikhlas sab'an kelawan ping 7 wal muawwidzatain lan maca surat qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas sab'an kelawan ping 7 sab'an kelawan ping 7. Padahal kalau utawi mengkono mazkur bacaan mau iku yasimu kang reksa sapa dalik apa dalik ka ing sira minal jumati satu jumat ilal jumat maring jumat kang mungkune wa yakunulan ana apa dalik iku hirzan jagani dari Imam Al-Ghazali rahimahullah mani setelah sholat Jumat maka jangan langsung bubar atau jangan langsung ba'diyah, berhenti dulu membaca nopo sing biasa ya pun dilakukan nanti kita sedoyo, yaitu membaca Al-Fatihah 7 kali. Kemudian dalam posisi duduk seperti duduk tahiyat akhir, masih duduk tahiyat akhir, jangan sila adab kata niku. Jadi tadi duduk tawarruk, masih duduk tawarruk. Nggih. Niku sampai baca umpamane angel apa aja mboten napa-napa lah. Niki adab, cuman adab sanes kewajiban. Nah, duduk tawarruk sambil membaca Al-Fatihah 7 kali, Al-Ikhlas 7 kali, Al-Falaq 7 kali, An-Nas 7 kali. Karena wonten hadis bahwa orang yang membaca itu setelah sholat Jumat maka akan dijaga dari mulai satu Jumat sampai Jumat yang lain sampai Jumat depannya. Itu dijaga, baik itu dijaga dari melakukan maksiat. Niki ayam nauka minasu, dijaga dari melakukan kejelekan atau kemaksiatan. Bayaku nahirzan, karena baca-bacaan itu adalah sebagai penjaga laka bagimu minasyaitoni dari syaitan. Dengan membaca itu akhirnya kita akan dijaga, akan direksa dengan Gusti Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Amin ya rabbal alamin. Wa kullan ngucap sapa sira badha dalika ing dalem sawise mungkon-mungkon mazkur setelah membaca surat-surat tadi, kemudian membaca doa. Iki doane Allahumma du Allah ya Ghaniyu zat kang musuki ya Hamidu zat kang maha pinuji ya Mubdi'u zat kang maha mimiti ya Mu'idu zat kang maha wangsulaken ya Rahimu zat kang maha welas ya Wadudu zat kang maha asih aghnini nyukupana semugiana sapa sirane ing ingsun bihalalika kelawan halale kelawan harta atau kelawan harta halale panjenengan an haramika ando saking rezeki harame panjenengan wa bi taatika lan kelawan taat marang panjenengan an maksiatika ando saking maksiat marang panjenengan wa bi fadlika lan kelawan keutamaane panjenengan anugerah panjenengan aman saking zat siwa kakang saking wong siwa kakang seliyane panjenengan. Setelah membaca niku surat-surat kemudian membaca doa Allahumma ya Ghaniyu ya Hamidu ya Mubdi'u ya Mu'idu ya Rahimu ya Wadudu aghnina bihalalika an haramik wa bi ta'atika am maksiatik wa bi fadlika amman siwa. Meminta kepada Allah agar diberikan rezeki, agar diberikan kekayaan yang halal jauh dari yang haram, berikan ketaatan jauh dari kemaksiatan, diberikan anugerah yang tidak ada memberi anugerah kecuali Gusti Allah. Ini doanya. Jadi niki namanya teng sarahe bahwa orang yang berdoa seperti niku maka Allah akan memberikan kekayaan berupa rezeki min haitsu la yahtasib yang tidak bisa kira-kira kan tidak dinyana, tidak bisa dinana. Niku doane. Pamane nggih sing mboten salat Jumat nggih saged nggo doa biasa. Doane pripun? Allah. Napa? Mboten maksudnya nggo ibu-ibu mboten waktu Jumat maksudnya. Lagi mboten waktu Jumat terus donga kados niku saged. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnini bihalalika an haramika wa bi ta'atika am maksiatika wa bi fadlika amman siwa.
Niku doane kangge doa semugi, kangge doa narik-narik rezeki. Summa sholli nuli maca sholawat salah. Summa sholli nuli sholat sapa sira ba'da Jum'ati dalam sawise Jumat rakaataini ing rakaat au arba'an atau papat rakaat atau au sitan atau 6 rakaat. Masna kelawan loro, masna tur kelawan loro, dua-dua. Terserah pengen 2 rakaat, 4 rakaat atau 6 rakaat. Nah, niki ditingali dari Imam Ghazali niku miki mboten wonten sing arane qobliyah Jumat. Ning Imam Ghazali wontene tahiyatul masjid. Tapi teng mazhab Syafi'i niku wonten karena disamakan kaidah salat duhur. Jadi wonten qobliyah kali ba'diyah. Tapi pendapat Imam Ghazali miki cuma wonten tahiyatul masjid, mboten disebutkan salat qobliyah Jumat, wontene ba'diyah Jumat tok niki. Baik 2 rakaat, 4 rakaat atau 6 rakaat. Kaya wong Muhammadiyah, wong Wahabi niku juga mboten wonten qobliyah Jumat. Jadi adzan pertama terus langsung ngangkat ora mboten wonten Bilal, mboten wonten sing ngangkat khatib. Cuma setelah adzan khatib injlik langsung manjat mimbar niku wong Salafi wong Muhammadiyah. Mboten wonten qobliyah Jumat. Nah, wontene ba'diyah Jumat. Ini jare Imam Ghazali ba'diyah Jumat pengen 2 rakaat, 4 rakaat, 6 rakaat terserah, tapi 2 rakaat 2 rakaat. Wa hadhihi lan utawi iki Fakulu dari kamar kau dari sabun mengkonon mazkur iku marwiyun wis riwayataken an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi awalin ing dalam pira-pira keadaan mukhtalifatin kang berbeda-beda. Summa lazim nuli netepana sapa sira al masjidah ing masjid ilal maghrib kamaring maghrib. Niki iki sing salat ba'diyah Jumat 2 rakaat, 4 rakaat, 6 rakaat niku wis diriwayatake dari Gusti Allah. Dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi pernah salat ba'diyah Jumat 2 rakaat, pernah juga 4 rakaat, pernah juga 6 rakaat dalam kondisi-kondisi yang berbeda. Jadi terserah pengen derek sing 2, pengen 4 atau 6. Terserah pengen sing pundi. Mas tatoktum semampune. Suma lazim al-masjidah ilal maghrib. Niki kengken Imam Ghazali tetap aja balik riyin sampai maghrib. Ini sampai saya sholat Jumat dari Imam Ghazali tetap nang masjid dikiran tetap niku sampai maghrib. Karena apa? Karena begini sih Imam Ghazali nate matur muni bahwa di Jumat niku wonten saatul ijabah, mangsa ijabah dan masa ijabah niku kan sampai Jumat sore. Otomatis ya wis nggo dikiran Jumat niku sampai maghrib. Ya wonten orang betul. Tapi niki jare Imam Ghazali tsumma lazim al-masjidah ilal maghrib. Gebujang. Wa ilal asri lan marang asar yo mesti ini sampai maghrib wa asare ndek. Wa kun lan ana sapa sira iku hasanul muraqabati samus. Kan puasa, kan wingi kan puasa Jumat yang diiringi Kamis dengan Sabtu. Wa kun lan ana sapa sira iku hasanul muraqabati bagusaken nginjen lisan marang mangsa asyarifati kang mulya baina kana sedune mangsa kang mulya iku mubahamatun sama yo iki bahwa nanti hari Jumat itu ada asa'a al-mubahamah, masa yang samar yang mana saat itu ijabah, mangsa yang diijabah doanya dari Gusti Allah kan enggak tahu waktunya. Kaya Lailatul Qadar ya wis daripada niku sehari semalam full hari Jumat niku kangge ibadah. Mulane iki mulai dari malam Jumat dienggo ibadah terus sampai Jumat sonten niku nggih ibadah terus. Pasa mbok menawa sira antadrika ing tah ketemu sapa sira metuki sapa sira ha ing asaah asyarifah waktu kang mulia mau wa antalan utawi sira iku khosyiun wong kang khusyuk lillahi marang Gusti Allah taala mutadzallilun kang DP mutadzurri untur DP niku
Jadi wis ana siap ketika memang melewati saah ijabah niku as-saah syarifah niku sampai bapak kula sampean sedaya niku sampun lagi ibadah lagi khusyuk-khusyuk ibadah. Jadi kados niku mulane kayak salat waktu Jumat mboten Lailatul Qadar niku kan cuma wonten prediksi-prediksi. Tapi prediksi-prediksi niku bukan berarti ibadahnya dikhususkan nggo sing diprediksi niku mboten. Tapi malahan wis ibadah dengan sungguh-sungguh selama 1 bulan Ramadan ini orang yang selama Jumat niku, tapi ketika di waktu-waktu yang diprediksi luwih di manteng luwih di khusyukaken dalam beribadah. Bukan berarti ada prediksi itu kan yang disalahkan sama orang-orang Salafi, sama orang-orang Muhammadiyah itu malahan dipakai prediksi malahan kemales ibadah mboten sanes kados niku. Dipakai prediksi niku kangge bukan berarti hari-hari biasanya tidak khusyuk beribadah, tapi tetap beribadah dan hari yang diprediksi itu maka lebih beribadahnya. Maksudnya kados niku. Tapi kan disalahartikan kados niku. Ketika diberi prediksi malahan ayam-ayaman sing boten diprediksi. Nah, pas hari diprediksi baru sungguh-sungguh beribadah. Niku sing salah. Wala tahdur sing luwih salah malih wis diprediksi ayam-ayaman. Wala tahdur lan ojo hadir sapa sira fil jami ing dalem masjid jami majalisal hilaki ing majelis-majelis halaqah wala majalisal qasasi lan ora ing majelis-majelis cerita bal majlisal ilmi balik ing majelis ilmu an-nafi'i kang manfaat. Ketika datang ke masjid kan iki umpamane datangnya esuk-esuk masjid sholat Jumat, teksi sholat Jumat tekannya esuk-esuk setelah beribadah biasanya itu masjid-masjid gemiyen niku wonten halaqah. Duka saniki kadosnya teksi wonten halaqah. Teng halaqah niku kumpulan-kumpulan majelis-majelis ta. Pemene niki bunder dhewek bahas napa niki bunder dhewek. Nggih semesjid tapi benten-benten sing instrukturnya benten-benten. Kiyaine benten-benten. Nggih teman. Jare sih saniki nambah halaqah teng Madinah gampang. Kiai sinten bae saged. Tapi sing gawe halaqah teng Mekah niku angel karena orang-orang tertentu sing nambah halaqah teng Mekah. Ya niku kados niku. Jare Imam Ghazali ketika datang ke masjid maka datangilah halaqah yang bahas tentang ilmu, bukan halaqah yang debat. Kan ada macam-macamnya. Ada halaqah yang debat, ada halaqah yang cerita-cerita talk, ada halaqah yang macam-macamnya. Maka datangilah halaqah yang membahas tentang ilmu yang bermanfaat. Apa itu ilmu yang bermanfaat? Kayak kemarin yang sudah dijelaskan. Yang namanya ilmu yang bermanfaat niku alladzi kang yazidu kang nambahi apa al ilmu nafi fi khaufika ing dalem wedi sira minallahi taala saking Gusti Allah taala. Wa yang kusulan ngurangi min rahbatika saking demene sira di dunya ing dalem dunia. Sing arane ilmu kang bermanfaat adalah ilmu yang bisa menambahkan ketakutan kalian kepada Allah dan mengurangi kecintaan kalian kepada dunia. Iku sing arane ilmu manfaat. Fakullu ilmin maka utawi saben-saben ilmu iku la yad'uka orang ngundang, orang ajak kain sira minad dunya maring saking dunia ilal akhirat itu maka maring akhirat fal jahlu maka utawi bodoh iku aqwadu luwih manfaati alaika ing atase sira minhu saking ilmu kang ngundang dunya fasta'id mongko njaluk pembawa reksa sapa sira billahi kelawan Allah min ilmin saking ilmu la yanfa'u kang ora manfaat wa aksir lan ngakehana sapa sira addu'a ing doa ing datulu isyamsi ing dalem nalikane mleteke srengenge wa ing zawali lan ing dalem nalikane ing sire srengenge wa ing dalem hurubi lan ing dalem nalikane surupe srengenge wa ing dalem iqamati lan ing dalem nalikane qomat
wa inda su'udil khatibil mimbar al mimbaro lan ing dalem nalikane munggah khatib marang mimbar wa inda qiyamin nasi lan ing dalem nalikane jumenenge jumenengakene menungsa ila sholati maring sholat. Nah niki jare Imam Ghazali niki kan wonten sing arane ilmu nafi kali ilmu ghairun nafi. Ada ilmu yang manfaat, ada ilmu yang tidak bermanfaat. Maka carilah ilmu yang bermanfaat. Ketika ada ilmu yang tidak bermanfaat, yang tidak memanfaatkan atau malahan yang mendekatkan kepada dunia, niku luwih apik ora weruh, luwih apik dadi wong bodoh daripada wong weruh ilmu yang mendekatkan kepada dunia. Ini jadi wong Ghazali. Pamane anak ilmu niki karo bodoh pengen jadi wong ilmu sing mendekatkan dunia apa jadi wong bodoh. Imam Ghazali milih jadi wong bodoh bae. Karena apa? Kalau mendapatkan ilmu yang mendekatkan pada dunia, wis berarti khosir rugi, malahan ngurusi dunia. Mending orang weruh. Nah, itu jare Imam Al-Ghazali. Malahan gongkon jaluk pembawa reksa gongkon na'udzubillahi min ilmin layan fa'udzubillahi min ilmin layan fa ya Allah, saya minta perlindungan dari ilmu-ilmu yang tidak bermanfaat. Nah, niku jare Imam Al-Ghazali. Wa aktsir ad-du'a. Imam Ghazali ngengken ngakehaken doa marang Gusti Allah. Sing namane doa niku wonten makanul ijabah, wonten tempat sing ijabah, wonten waktul ijabah, waktu-waktu sing diijabah. Makanul ijabah contohnya teng rodo. Niku wonten teng Hijir Ismail itu tempat-tempat yang diijabah doa, yang cepat diijabah doa dari Gusti Allah. Begitupun ada waktu-waktu yang cepat diijabah doanya dari Gusti Allah. Napa niku? Yang pertama, tinggal tulu isamsi nalikane mleteke srengenge. Berarti waktu sholat duha. Niku waktu ijabahe waktu diijabah dari Gusti Allah. Wa inda zawali lan ing dalem ning sire srengenge. Wa indal ghurubi lan ing dalem surupe srengenge. Wa indal iqamati lan ing dalem qomat. Ketika setelah qomat niku waktu ijabah kangge berdoa. Wa inda su'udil khatibil mimbar lan ketika khatib naik ke mimbar niku waktu ijabah kangge donga. Sanes umpamane berkhutbah ya mboten asal donga. Sederhana berkhutbah berarti ketika khatib mau naiki mimbar niku waktu sing ijabah kangge berdoa. Wa inda qiyamin nasi la salat fayushik maka meh sapa sira antakuna ingin tasab ana sapa sira apa salah antakuna ingin takono apa as-sa'atu waktu asyarifatu kang mulya fi ba'di hadhil awqati ing dalem ikilah pira-pira waktu wajtahid lan sungguh-sungguh ana sapa sira. Niki jare Imam Ghazali niki kan di hari Jumat niku wonten saatul ijabah. Waktu diijabah doa dari Gusti Allah. Nah, maka lebih dikhususkan lagi di waktu-waktu yang memang sudah ditentukan diijabah dengan Gusti Allah, yaitu tadi waktu ketika matahari terbit, matahari nglingsir, matahari terbenam. Waktu-waktu ini kudu dikhususkan lagi untuk berdoa, karena kemungkinan besar terjadinya saatul ijabah pada hari Jumat itu di waktu-waktu itu. Ya modelnya kayak prediksi Lailatul Qadar lah. Lailatul Qadar itu diprediksi di akhir 10 akhir bulan Ramadan. Kemudian diprediksi ketika tanggal 1-nya hari Jumat, maka tanggal Lailatul Qadarnya menurut Syekh Muhammad Sadili tanggal 17-nya. Menurut Imam Ghazali beda lagi, menurut Tamriki Bajuri beda lagi. Yang penting ya niku waktu niku luwih di mantengna, luwih di takorubna mari Gusti Allah. Tapi mboten menyingkirkan waktu-waktu yang lain untuk ibadah, tidak menyingkirkan itu. Tapi dengan meleh-meleh luwih ditingkatkan ketika waktu-waktu yang memang mustajab niku. Niku jare Imam Al-Ghazali.
Wajtahid lan niti-niti sapa sira lan sungguh-sungguh sapa sira antata sedekah ingin ta sedekah sapa sira bihadal yaumi ing dalem iki ladina bima kelawan barang takdiru kang kuasa sapa sira alaihi ing atase wa ing qala ale senajan idik apa sedekah wa ing qala ale senajan idik apa mak pada jemaah maka ngumpulono sapa sira bena salat ing dalam antarane salat wa saumilan puasa wa sedekah lan sedekah wal qiraati lan qiraah wal dzikri lan dzikiran wal itikaf lan itikaf wal ribati lan ngenteni salat nggih di hari Jumat iku selain kangen zikir kangen salat-salat yang tadi telah disebutkan juga digengken bersedekah ngakahaken sedekah di hari Jumat itu diisi nggih salat, puasa, sedekah, maca Quran, zikir, iktikaf dan sebagainya. Wa ja'alan dadekna sapa sira hadal yaumi kila dina minal usbu'i saking seminggu poso tanggal tertentu di akhiratika kanggo akhirate sira fasa moko mbok menawa ayyaku nang ta'ana apa dal yaumi kila dina iku kafaratan dadi pelebur libaqiyatil usbu'i kanggo sekakarine pira-pira minggu wis mbok yo sedina bae nggo akhiratmu sedina bae khusus nggo akhiratmu walaupun hari-hari sebelumnya kewajiban atau nggo akhiratmu berapa persen lah maksudnya terutama yang kewajiban mestinya. Nah untuk satu hari ini dalam seminggu wis khusus nggo akhiratmu yaitu hari Jumat mulai malam Jumat sampai Jumat sore wis dan jadi Imam Ghazali niku mamane dunia Sabtu, Minggu, sampai Kamis, dunia juga maksudnya juga apa? Disambi mencari dunia, tapi tetap beribadah wajib tetap. Tapi lebih khususkan lagi di hari Jumatmu setiap minggu itu wasiatnya atau pelajaran yang akan disampaikan dari Imam Al-Ghazali. Niku bab Jumat ada Jumat. Ada busyami saniki tata kramane puasa. Ada busyami utawi tata kramane puasa. Layam bagi ora seyogya antaketa sira ingin kanyukupi sapa sira ala sumi syahri Ramadan ing puasa ing atase puasa bulan Ramadan. Patat teruk moko ninggalana sapa sira ati jarata ing dagangan binawafili kelawan kesunahan wa kasbat darajati lan goleti derajat al aliyati kang luhur bil faradisi ing dalem surga-surga firdaus miftah ing dalem surga-surga firdaus fatahasar mongko tatahasar nyesel pada tahasar moko nyesel sapa sira idza nadorta ing dalem nalikane ningali sapa sira ila manazili shaimina marang pira-pira panggonane wong kang puasa kama tanggur kaya dene ningali sapa sira ilal kawaki marang bintang-bintang aduriyati kang kuncoro atau kang sanes kuncoro aduriyati kang kuncoro atau kejora bintang-bintang kejora wahum ale utawi kawakib duriyah iku fi a'la illiyina ing dalam sak luhure surga illiyin niki ada busiam tata kramane siang. Jadi Imam Al-Ghazali rahimahullah meni tidak maksudnya tidak cukup bagi kalian niku puasa Ramadan tok tidak cukup karena tidak cukup puasa wajib tok, tapi ditambahilah puasa-puasa sunnah yang mana puasa-puasa sunnah itu akan menjadikan tingginya derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti kita pun dimasukkan di surga Firdaus tergantung yo amal kesunahan kita juga. Ibaratnya kok daripada kau nyesel di akhirat ketika kalian tidak melakukan puasa-puasa sunnah,
Kemudian nanti di akhirat kalian melihat orang-orang yang biasa puasa sunnah niku ibarat kalian melihat bintang-bintang yang ada di langit bersinar. Wisdu nemen indah nemen ya enak nemen. Lantas niku malahan sing biasa puasa sunnah makin ditempatkan di surga yang tinggi a'la illiyin, sedangkan kalian yang tidak puasa sunnah makin nganggap ningali keenakan keindahan orang-orang yang biasa puasa sunnah. Ini jadi tidak cukup untuk berpuasa wajib saja, ditambahilah puasa sunnah. Kata puasa sunnah yang disyariatkan. Oke, wonten penjelasannya selanjutnya tentang puasa sunnah yang disyariatkan. Wal ayamul fadilah lan piro-piro dina al fadilah tu kang den utamaken alati kang syahidat kang nyekseni apa al akhbaru piro-piro berita atau piro-piro hadis bisarofiha kelawan kemuliaane ayamul fadilah wa fadliha lan keutamaan ayamul fadilah wa bijazalati sawabilan kelawan agunge ganjaran fisyamiha ing dalam puasa ayamul fadilah iku yang pertama yaumu arafata dina Arafah libuil haji kanggo selain wong kang lagi haji. Sing pertama puasa sunnah yang mendapatkan keutamaan besar di sisi Allah dan Rasulnya adalah puasa Yaumul Arafah. Berarti tanggal pinten Yaumul Arafah? Tanggal 9 nih. Tanggal 9 di mana orang-orang yang sedang haji itu sedang berkumpul di padang Arafah. Maka disunahkan orang yang tidak berhaji untuk puasa Yaumul Arafah dari Arafah. Itu sangat besar fadilahnya bagi orang yang tidak haji. Wa Yaumul Asyura, dan hari Asyura selain Yaumul Arafah ada Yaumul Asyura. Yaumul Asyura itu apa? Hari ke-10 bulan Muharram. Karena di hari itu banyak kejadian-kejadian mujizat-mujizat yang diberikan Allah kepada nabinya, para nabi. Kemenangan-kemenangan terjadi ketika bulan itu. Sampai-sampai orang Yahudi pun puasa pada hari itu, pada tanggal 10 Muharram. Karena nabinya selamat atau bangsanya juga selamat ketika tanggal itu 10 di hari ke-10 bulan Muharram. Wal asrul awal min Dzulhijjah wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin walidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma subhanallahil 'aliyyil a'lal wahhab subhanallahil 'aliyyil a'lal wahhab subhanallahil 'aliyyil a'lal wahhab. Allahumma salli wa marada bi hadi badruddin wa marada bani lam wa marada banana wa marada amin salam wa marada ustaz Zamrah amin. Inna rasyafi la shifa illa shifa wa la yuziru ba'da saqama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bismika ya mu'minu ya mu'minu ya aziz ya khalisna minal wabai ya Allah alaman ya jabar ya ghaffar ya satar ya khalisna minal wabai ya Allah alaman ya la ya aziz la yudham ya qayyum la yanam khalisna minal wabai ya Allah alaman ya dani ma sabiqa ya dal karamatu ya dal hujjatul qasimah khalisna minal wabai ya Allah alaman ya daiman la yazulu ya aliman la yansa ya baqiyan la yanfuna khalisna minal wabai ya Allah alaman ya hayyu la yamutu ya samadu la yutamu ya wahyu la yabtaghi khalisna minal wabai ya Allah alaman ya rahman min kulli rahim ya alam min kulli alim ya akram min kulli hakim ya akram min kulli karim ya azam min kulli azim ya aqdam min kulli qadim khalisna minal wabai ya Allah alaman ya man wa fi sultani qawi ya man wa fi dhati qawi ya man wa fi rizqi ya man wa fi lutfi syarif ya man wa fi mulki bani khalisna minal wabai ya Allah alaman ya man ilayhi yaqrubul asun ya man alayhi yatawakkal mutawakkilun ya man ilayhi al-jallajun ya man ilayhi al-mudnibun khalisna minal wabai ya Allah alaman ya Allah
أسألك بأسمائك يا عليم يا دائم يا حكيم يا صبور يا ودود يا عفو يا غفور يا شكور يا قدوس يا غيور يا قيوم خلصنا من الغي يا الله الأمان الأمان يا سامي يا بديع يا رافع يا واسع يا عاقل يا مقيت يا مجيب خلصنا من الغي يا الله الأمان الأمان يا خالق النور يا نور النور قبل كل نور يا نور بعد كل نور يا نور فوق كل نور يا نور كل نور خلصنا من الغي يا الله الأمان الأمان برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم بك إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam.